Tuk tuk. Kok kuwapet. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun Rama Kirun Surya Widakta. Anggonmu mantur. Aja ngono. Lakuanmu. Mesti kok ngono kuwi lho. Lah kene ngomong mburi ngentut kok kaya Sinden ora ngerti. Sinden bocah sithik colok pret. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun kok pilih wonten lepat kula nedhi pangapunten. Apa? Aku males ndegel karo wong ngene iki lho. Lah lambemu kuwi lho. Lah ya bagi binagi lah ya. Bagi pinagi iki mau wis munggah disrepeki. Paling gak yo ngaturaken. Ya. Apa to? Wis to menengoh lah cerewet lah. Lah awake ning gone Pak Sugeng iki kan syukuran hari listrik nasional. Lem jenengan setrum. Kok hari listrik nasional? Ini kata Bapak Haji Sugeng hari bahagia. Iki listrik kok dikum. Gelem sampe nek tak kum. Setrum, Mbak. Setrum. Strawberry. Strawberry. Munda umur kok saya ngono ya, Kang. Engko aku dhewe aku isin lho, sebagai murid isin aku ngene. Aja badu, sing rukun. Aku ngomongnya awakmu kuwi lho. Kowe aja badu, rapi. War badu iki. Lah ora niki ngomongke jenengan ngoten lho. Lungguh sik to. Ayo to bagi pinagi sik diluke. Sapa? Iki lho kono bagi pinaki, Pak. Angel men to. Bagi pinaki. Ponorogo. Lho, kok ngejak ning Bekasi? Bagi lungguh kono sik to. Ruwet Mas Agus. Iki sing ngetutne Mbak iki mau sapa to? Apa mau bar mlebu pasar apa piye? Golekno kursi sitok, Mas. Nyapo? Enek masalah apa? Kowe kono. Raimu bayarane dhewe-dhewe kok. Ben enek pembatas. Ya ora iso lah. Lha kok iso pembatas lho. Jope iki beda. Ya ora iso. Awake dhewe iki gandeng kok guru murid iki dadi siji. Nah, satu keluarga, satu kesatuan. Lah guru mbiyen regane dhuwur saiki rada ndek ora masalah. Ora gelem. Perkara tarif tetep larang aku. Aku ijen 30. Lah kowe mau nyanyi wong 4 20 kok ra sudi. Ya lah ngono sing 10 kan aku. Nah, cocok setuju. Ora apa-apa. Lah piye? Dadi sing sepuh ngalah karo sing nom. Nom 10 mongko ki rencana 100 tempat. 100 tempat. 100 tempat. Pak Haji? Heeh, nek ping 10 gak yo mesak miliar to. Ya iyalah. Lah aku utang sik 500. Sing anu. Ya ora. Ngono ora umuk. Aku 30 ijen awakmu 20 wong 4 lah aku utang 500. Lungguh. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun. Wis tak tampa. Tangan papat, Loro. Kalih. aku sing nyiling kayak sing kendang iki. Loro ae. Tangan loro muga-muga puja pangestuku tampan ana. Kula tampi as kekalih kula petek wonten mustaka lumutur wonten dada damel ngicalaken penyakit mengi sinuwun. Nek mengi iki mesti ora, kowe kan bar kena demam berdarah. Kula menika mantun opnam. Kula sedasa dinten sinuwun.
Lah rencanamu ning kono kae pirang dina to? Kok rencana piye wong kene kok anake diopnam kok rencana iki lho. Kok kur 10 dina mbok ya ditambahi ngono kan. Ku 10 dinae matang-matang ora ana apa-apa. Iki kowe Lah nyapa? ana rumah sakit tok gletak tok terus dileboni. Oh, gandang mari nek infusmu kur ngono kae. Kowe iki nek kowe lara ngebel aku, kok infuse tak gawakne jerone kae tak ingoni iwak. Tadi Uangnya lho momen karo Jare uang. kan wapuk lambemu. Jare kan awakmu kekurangan nutrisi hewani. Heeh. Dadi kuwi infuse ditemplung iwak ben awakmu nutrisi hewanimu tersalurkan. Lah seminggu ra iku dadi koi lho. Kok rumangsaku. Ora apa-apa ya bangsamu. Ngaturaken. Ora usah. Aja dipaksa. Kowe iki Lagi lagi mudhun waras. ben. Mulane to dikandani cah enom ngene iki aja kok iso rambut ora tau mbok rungokno. Ngandani apa wong ramu dhewe mentret seminggu. Ngandani. Oh padha ae Wong lara enteng-enteng sing sita kena lara. mencret. Ora kuwi tak anu jere kena lara padang jinglang. Pak Bol padang jinglang. Disentri. Oh iya. Iya ya, senter Senter. Iya padang jinglang. Iya. Aku kena kencing manis bareng Hengki kekeselen. Lara apa to, Heng? Anu nyiliti anu kula lara. Oh, kena lara sepak bola. Apa Bu? Liverpool. Liver tok, Mbah. Liver tok, Mboten ngangge pul. Sampeyan iso Lah kowe ya wis mari. Wis lah. Iki anu kanca-kanca bar kena lara gemar menggambar. demam berdarah. Demam Aja ngremeni. berdarah. Kuwi aja ngremeni lho. Apa? Demam berdarah. Pendekar iki lho saiki. Pendekar apa umume kuwi nyamuk dipangan kodhok. Nyapa kok kodhok dipangan nyamuk? Ha ya wis bener nek percil dicokot. Nyamuk ki bales nemboke. Lah nyapa hubungane karo mbok? Lah mbokmu kodhok kan mangani nyamuk, anake nesu terus nyokot percil. Oh iya bener, ya bener. Oh Ya no. bener. Ya bener omong. Wis to kowe ngumpani apa tamplok-tamplok. Dimplok lah karo kene wong apa-apa dimplok. Lah iya barang. Putraku ngger Raden Subroto. Pripun Rama? Pripun Rama? Pripun? Ganteng niram lho Pak Percil. Subroto iki cangkeme ra ngono kuwi. Aku ora tau dadi Subroto. Dawuh Kanjeng Rama. Oh iya, dawuh Kanjeng Rama. Iki ngene ya ngger Raden Subroto. Tentreme Gunung Sebubuk lan Gunung Pegat awit kraman sing jarah rayah Kabupaten Ponorogo kuwi iso tentrem awit kiyaine Gunaseca iso ngrukunke para brandal ingkang bakal njungkeng kawibawan Ponorogo. Lah sawise Ngegeti lah awakmu sisi. Wis Biasa ae lho. acting Acting ngegeti aku ya kaget no. suatu pemain di kudu. acting ya acting sinden iki lho nganti keselak. Iki masalah iki Ayo ngentut, ape ngentut neh kowe. Kowe ape ngentut neh kowe. Kowe mesti prot neh kowe mesti. Ya ta? Ben aman sedia Mas Kerayu. ben duwe kenangan. Ya. Jadi aku tahu karo Mbah Kirun diparingi hadiah. Undian bareng dibuka unine maktus. Subroto. Iji. Gelem ra gelem perjanjianku karo Kakang Gunaseca. Sliramu bakal tak dhawuhake karo Sumitra. Lah alah. Sumitra. Karo Samintul. Anake Gunaseca sing ayu kuwi. Sumidan. Sumer. Suminten. Kowe tak dhawuhake karo Suminten. Golo. Aku terus piye? Kula Mboten saged Rama. Lah ra iso ya iso diwakilke to. Apa kowe gak iso ki kok kowe rung sinau. Rabi yo diwakilne ngopo enek ta? Kula mboten saged.
Menawi kula menika kedah dipun napa ini jenenge Pun dhaupaken. dipun dhaupaken kalian Suminten. Bayaran dhewe-dhewe kok teko. Yo iki yo kacane ora roh ya diomongi lah. Kula pun gadah kekasih. Kula Gadah pacangan piyambak nggih menika Happy Asmara. Umume Cempluk. Nek Happy Asmara ke wis bojone Gilga Said. Wong rupamu kaya balsem Galiga. Kok Kula kalih cempluk. ora iso. Kula boten saged. Jenengan manut kula napa kula manut jenengan? sabar. Ning lan jenengan betul kula suwek-suwek jenengan mangke. Sabar. Cangkemmu aku manut Pak Sugeng. Lho, ya ora iso ngono wong aku Sing wis bayari kowe. ora ning ngono lho, wong aku wis nganu cempluk kok malah kono. nantang lho. Lho, kowe kula manut karo Rumah samu. Lho, lah aku kula kono Rumah samu aku. Tatuk-tatuk no dhewe. Lah piye to, Pak? Lah kok malah tukaran iki lho, sudah. Aku cempluk. Cempluk menika sing kang sae. Iki perjanji aku karo Waraguna Seca sing iso nentremke. Ingkang perjanjian jenengan lho mboten kula, Jenengan ngertos napa mboten sing perjanjian niku sinten, Kang. Aku apa salah? Lah sampean ki sing perjanjian wong aku ora gelem kok sampean ngeyel ki lho masamu lho. Aku apa salah? Lah jenengan niku tetep nyangkel kalian. Kula kalih cempluk mboten kalih niku lha sing perjanjian jenengan nggih jenengan rabi mawon kalih niku lho. Wanine karo cah cilik. Wanine karo cah cilik. Rada rene engko ngentut neh ngentut. Aku ora ngentut ngising. Malah tak nemene. Subroto. Isi, pripun? Sing rada halus. Ora iso, iki Subroto rada kasar iki. Manut to ya Le. Mboten saged. Iki Suminten wis ana kene. Witing Trisno ki jaranan saka Jaranan reok. Jalaran. Iki ngomong jaranan reok. ora dalang. Ora penyanyi. Ora dagelan janger duwe wis lunasi cangkeme ngalor gitu. Lalu si ki menge anu Mister Mendem kleru kok. Nyapa? Mister Ben. Mister Ben. Kok iso tak aturi lho. Sing arep Turi lho mlanturi. sapa? Iki dina Suminten wis ana kene. Jroning tresna kuwi jalaran saka kulino. Mboten saged, Rama. Pandengen ae. Upamane rupane rapatek ayu ning pawakane wewek sedeng sedet wilanggoni. Upama ndure weteng ke ora ayu, paling ora ra enek adah wedak sing perlu Osek. kaya cepuk. Gak iki jane toprak apa itu ngrembug ada wedak barang. Ngono. Nggih. Suminten kene genduk Kula wonten dawuh Pak kursine kene gorene. Suminten iki putrane iki maunit kowe kene wong wedok. Wah, nah, Niki calon bojo kula Bapak. heeh. Kados luwak niki. Aja molok. Awakmu siji. Nek kaya luwak jare. Iki Suminten kok sego wedi. Lah yo kuwi Suminten apa Sumanto? Lah iya. Jenengan mboten klentu, Rama. Ora. Iki putrane Ki Gunaseca. Maune ning desa Siman, tak boyong ning Kadipaten. Terus saiki blengah kaya semangka tanpa biji. Kuwi pomok sigar brak wis ora enek isine karek mbeweh abang. Seger. Suminten. Nggih kula wonten dawuh. Sliramu tak tepungake putraku mung siji ya kuwi Raden Mas Suprapto. Subroto iki. Kok malah Pak? Menika ingkang karan Mas Subroto menika? Iki Subroto. Lah kok bagus. Kae Sinten nika? sumber umis. WC kencana. Kencana apa iki wis Kok malah pantes dadi mbokmu to? Lah iya. Suminten kok sok. Jane role piye to? Mboten klentu jenengan. Nyapa? Suminten sing wingking-wingking kan nom-nom apik-apik. Nyenyak, kowe nyenyak.
uyu ana nduk. Kowe kan mau tak mesake. Awakmu kaya tetek iyek. 7 tahun ra tukaran kok malah mbok lokne. Sopo sing muni aku sak gentong? Delokan bodimu iki lho. Wong kaya gerdu jeneng kewan limusin. Lho ning omahmu teletong tok lho. Ya jelas gerdu iki bos listrik. Ngerti prawe? Ngerti. Apamu sing tak geni lus. Tak setrum irungmu kono. Oh, lah kok lus, Pak lus tak uyuhi kadasen kowe. Lah kamu nyuwi kadasen apa? Kodok. Oh iya. Sabar. Ora sabar, Bang, ora sabar. Iki Pak Sugeng ngundang iki. Iki enek gunane. Gunane apa? Ora ana gunane belas iki. Argo gerdu listrik kuwi iki kan kabel iso nglewer tekan ndi. Ngono. Pokok iki critane Suminten iki gandrung karo Gak aku lah sumitene kowe. Ora lho. Liyane lho kuwi lho sane sing nom-nom iki lho. rumah sama aku yang kemecer karo kowe. Sabar. Iki toprak diatur yo. Toprak enak lakon. Lah kok sumitene lah kaya ngene iki lho. Lha kok kuwi api-api mburi akeh. Oh, iki kalah seksi kabeh karo aku. Saksi apa delon lawakmu lho jemumu kaya ngono lho masamu. Iki telatenono Nek sing cilik-cilik ngene iki ragate akeh. Iki meneng telatenono. Gelem ra gelem ki pokoke telatenono. Mutah-mutah kowe. Wis to. Masane aku yo seneng-seneng adek dadi brotone najis muga lado. Wah titenono kowe, tenan kowe. Wis sampe aku rabi karo kowe. Piyo. Oh, aku meteng tak brotone tak ceprone ndut. Tenan duwe anak tak lewobokne tak buang tak hidet ngeli anake. Aja ngisi-ngisini, aja ngisi-ngisini. Toprak lho iki. Iki aku ketuane toprak lho ya. Ora peduli aku. Rusak-rusak. Yo. Kowe nang wilayah Ponorogo. Ayo. Iki wilayah Lusi. Ngerti? Kowe iki wong Blitar ado rene. Hah. Iki engko nek gelem nesu nyeluk bodyguard jenenge Gurin. Oh iya. Oh, wani weh. Gak wani. Wani. Oh sing enek cagake listrik kuwi to. Ah. Iya, gak wani. Witingu. Ngene. Nggih, Bapak. Niki calon bojo kula nggih. Iki dalam cerita. Nggih. Dalam cerita bareng kowe ning Kadipaten Nggih. kuwi kowe mbobot Oh, bobot. meneng alus. Biasane yayak. Broto. Isih pripun Romo? Kowe ngomong yen ora gelem tak dhawuhake karo Suminten. Nglingsem pun Rama. Kedadian ana Kadipaten Ponorogo Suminten bobot. Loh, tok. Aku ora melok kene. Niki jenengan ketuane. Sabar. Lah Iki mau. pemusike bareng ra kompak. Lah niku kaget lho, Mbak. Tumdak. Wong tunggal tuk drang tung drak tang nong leng ora melok. Ya wis. Lari-lari iki. Adik ampun nesu nggih. Kowe gawe bobote Suminten. Kula nangis nggih. Kowe gawe bobote Suminten. Loh, boten. Kowe gawe bobot. Boten lho, sampean kok ngerti? Kowe kok ngampek meteng iki. Hah? Lah kula boten meteng. Kowe sing ngetengi. Gak ora iso. Kowe ngetengi. Ora ngetengi aku. Kowe Kula boten meteng. lho ora. Boten. Ayo tengono. Alah. Tengono. Cerita apa? Ceritane ora meteng lho malah kon ngetengi lho. Aku kok budreng rasane sutradara retuk kentir. Ngene wis, pokoke intine metenge wis. Kowe pokoke intine meteng njaluk tanggung jawab aku. Lah ora meteng lho kuwi ceritane. Wis ben dike metenge. Lah jerene wis meteng malah ora loro lho. Lah pinten? Nek meteng ping pisan ngono ki ra gak ketara. Nggih. Iki wis meteng telu. Meteng telu. Tero wempol. Ate telung wulan. Lagi punuke iki. Niki sanes punuk, gajih. Kowe lho ngerti. Seneng kowe aku dilok-lokne. Ora nduk kowe anakku sing ayu dhewe. Ngono anakku sing sedet-senet. Awakmu seksi. Wah, kita Mas Broto nggih, Bapak. Waduh. Kita kok ditengi Kula bapak kok dhewe. seneng sanget kalih Mas Broto nggih, Bapak.
Lambemu apa isih kuat? Sumpah pisan tok. Wapuk cangkemmu. Masa sik Yo meteng yang Pokoknya intinya ki aku pengen mbok rabi kuwi terus kowe karo cempluk dadi Lah aku iya. stres. Oh ngono to istrine wis stres. Lah kowe Subroto. Wong sakso. Iki Suro Gento. Ya, ya aku pokoke ngalih nek. Terus kowe tak gandrung, tak gandreng. Ya tuh ning kene gandring. Gandring dasmu. Gandrung ya gandring. Sabar. Gandrung gandrung aja digandring. Iki lakon warok kok iso teko kenarok empu gandring. Maksudnya niku Digandrung. digandrung ngoten lho. Gandrung kok gandring. Gandreng. Mrotoli sikile no kok. Ya, ngene. Terus kowe ning kene. Aku ning kene gak digandrung aku mlayu, gak gelem. Ya santai iki to. Lah perjanjianmu sampai jam piro? Aku jane wis mudhun lho. Aku mengar mudhun terus kowe teko nyanyi. Kok kowe melok gabung aku itu karepmu piye? Nggo ngurangi stresmu ya. Yo ora. Matane. Sasirku to. Wah aku sasirku munggah ya sasirku to. Ayo ngenteni aku mudhun sik. Jare Iya anake kok. jenengan. Sasirku wong bayane dhewe-dhewe. Awake dhewe ora sak grup. Jenengan wau ngendikane wis to, pokoke demi Pak Haji ki sekelas pira-pira. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong? Abahe kalian Kuwi omong ning ngarep tok. ngono ya. Kuwi kuwi ra nek apa-apane nyecret nek iki ae ora percaya aku. Gurumu lho kok dicatret-catretne piye to? Iya iki. Lah kok malah jenengan lakoni kuwi lho. Lah nek ora bayaran bosok cangkemmu lho. Raimu piye gak bayaran? Iki meng kan bar MC-ne si sapa kuwi Untet kuwi mau. Ya apa tuh kan Kulo. Oh masih mau. Dhuwur ganteng kuwi mau. Terus sing nyanyi gae. Oh ngono. Terus ki nyanyi. Ya terus aku tak nyanyi karo kuwi. Baca iki nyanyi bar kuwi terus sambutan. Terus Lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya. Ya. Pak Sugeng terus Lucy. Lucy leren aku. Ah. Aku mudhun awakmu munggah. Kok kowe terus aku rung mudhun munggah? sing ngomong ngono kuwi sapa? Sing ngomong sapa ya? Nah, kok jenengan gawe-gawe randon Sing dhewe nanggap ki lho sapa? Oh sing nanggap ki Pak Haji kae lho. Lah kok iso bariki iki. Apa mbok atur? Lah sing bayar apa awakmu, Lah aku kok salah. Lho, Wong aku ya mung maca ngono. maca apa? Maca napa? Ora ana tulisan Napa apa-apa. niku? Enek tulisan. Sing jenengan instruksi. Makane lo dagelan gawe ngentut ae lho katimu. Katimu malah ngambu mendem ki lho, langsung mati. Iki lho. Bolak balik Wis to tenan. Wis to. mingklak kaya mati. Pokoke walang sangit rumah mati. tenan. Wis to, sampai mati. Bolak-balik ngentut ae. Saking mendeme. Urung kae percel aku tau gliyeng sama nyukuh. Kapan? Lek apa aku ning Blitar aku joget ya ampun kok kaya telek pitik to le. Ngono iki, Pak. Iya yo mburi kono kandang pitik bae dut. Kelak menungsone. Apa tahu aku. Monterah ya turune lho. Warek aku. Keturunane lho. Sekolahe nang aku. Lah nggih padha ae gurune ya kaya ngono. Jane ampune kaya apa? Ancen Hatimu dagelan iki. mulai sampai mati. Dagelane dobole lecek kabeh. Aku saiki nek anggo akik cilik ngene iki. Kenapa? Tekono. soalnya? Kenapa? Kan panas weteng senep kesusu. Lah kok cik senang-seling ning mobil mayaran tanggo anu ki ning akik ini cek akeh. Diteruske mboten iki. Tak terus. Kemudian apa ora? Ora nek sing ngulungi lho. Tulungan. Rumangsamu wis pekoh tandho. Mbak, lha niku lho kejeru lho. Iki soalé jeru, Pak. Sampeyan iki tuwekku iki jeru lah sampeyan jelungup sapa tanggung jawab. Matamu kowe ngelokne ngono nek jlungup kowe padha karo kowe setruk kok ngono. Maksudnya jenengan kon sepuh. Noto sampeyan Lah iki sing ora ngerti nek aku tuwek sapa matamu lho. Ngono Maksudnya- kok molone. Mangke nak nyawang mboten awas. Lah aku padha karo ngelone, sampean pun picak. Lah iki monggo ken nuntun Masalah lho, terus, Mbak. Ken nuntun kersane. Monggo jenengan mriku anjlok piyambak monggo mriku. Ya ora ngono karo bapake kaya ngono. Genah-genah ning angel men. Dalang Nggih. MC Nggih. mesti muga. Gak lakon apa to? Run. Angel aku, angel. Wis payu 15 aku. Iya. Nah, kemudian Anak sing wong seniman tuh kudu jadi tontonan ya tuntunan menjadi tatanan. Kuwi paling nglambimu ya ning cangkem tok, Lucy ya ning lambene tok. Nek aku ya tontonan ya wis dituntun tenan.
Foto rambut. Duren. Cerewet. Walah heeh jebul. Nek dadi tuntun-tuntunan tenan iki. Iki aku wis. Lah sampean HP-mu. pripun? HP-ne iki lho didol ya. Loprake lorong sampe cricone ditinggal ngalih. Dagel yo dagel aja ndelikne HP-ne wong tuwek melarat kok. Wong sing lalen kono. Matane. Wong iki tak dudone lho iki lho HP-ne sampean. Lah ya jamane nggonku kae HP telu ilang kabeh. Lagi konangan saiki lho kowe. Maksudnya niku jenengan diemotke ngoten lho. Komplotan kowe. Piye ta iki? Ben. Ben, awake dhewe grupe telu. Tambah grup anyar. Gurin. Dia putih. Luwung karo iki 200 sesuwen nang wis enak. Kowe pon duwe grup ndase kaya damen ngene iki. Kok kene utek itu. Ning jero. Astagfirullahaladzim. Nyapa. Ada apa? Umure piro ya, Lus? Niki sampun sekitar mau 50. Lah bun-bunane kok mbut. Dikira cek Bahaya banyak. kok piye iso bumbunan iso mbut-mbut. Wong iku lho yuk. Ya ampun, matur nuwun, Pak. Tepuk tangan untuk Abah Kirun luar biasa. Pada malam hari ini sini Mbak Lucy, coba Mbak Lucy. Sini Mbak Lucy. Aku karo awakmu ngopo lho, dumulur. Jare mah Ora kene. Delok sing ayu-ayu. Ora karo awakmu e. Masih awakmu wis rada piye ngono lah pokoke ya panggah karo awak dhewe. Indru. Ora. Wah, tangane becak cagak belen tenan. Gumun aku. Pak, nadane minor Mas, nadane minor. Aku tak jajal nyanyi karo Mbak Yuku. aku nek nyawang lengene iku lho Pak karo pupuku kok gedhi lengene ya Pak ya. Karo pupuku gedhi lengene. Iya, nggih ngampleng kowe iki mumet. Tresno iki aja nggo dolanan. Sing kowe aja munyat arek kuwi lho Mas. Mbok biasa lho. Apa nek wong nyanyi terus ngene. Lek kan seneng digandrung wong lanang. Ya wis gandrung mbok biasa ae kok Mas aku. Sok molek. Broto ki suminten. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembatan. Mau ngadem hatiku ben aku ra mlayu dan tangguh. Matane lho. Sing nyanyi iki lho. Kowe ta? Nyapa suarane? Masuk. Berarti ku Mbak Lucy suarane kok. Lah awakmu mau karo ngewasne aku ya terus. Ayo, Mbak. Mbok kira aku penyanyi busuk. Ayo nesunan. Sapi sitok iki nesunan. Mengedem hatiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabku itu palsu. Kleru. Kleru gak? Kleru. Lah kowe tau apa tak mbok. Biyo. Sing ngekep kuwi sing lanang. Oh, alah ngono to. Jadi umpama awakmu Awakmu ngekep ndang, awakmu piye to, Centre? Mengedem hatiku ben aku ra dan tanggung jawabku itu palsu. Anu anjene beda. Dadi sinden turunan kuli karo rai beda. Dadi keadaane iki beda. Lagu niku ya, Mbak ya? Iya. Oke, ya. Yuk, 3, 2, 1. Yo. Asik. Ayo joget. Kita sampur sari bareng-bareng. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Terima kasih Mbak Lucy bisa duduk kembali matur nuwun. Alhamdulillah luar biasa. Ya. Jebul masyarakate Mas Yomah iki wis enek jam piro iki wis jam 11 punjul. wis wengi. Tapi isih kompak. malah saya tambah Saya penontonnya. tambah, saya rumpek, saya ngangsek, ngangsek. semakin hangat. Semakin hangat. Niki mangke kula tak matur riyin niki mangke diguyane jam pinten? Apa ya? 12 nggih. Jam pinten? Jam 12. Jam 1. Jam 2. Oh ya wis, muga-muga cangkemku kuat. Ora ngono. Awakmu ki lagi Lah jam 2 ora cangkeme kancane
Kene suwek piye kowe? Nggih, sak pokoke sak mlakune. Sak madyane Sak kae. madyane. Coba kasih spot untuk teman saya yang ada di belakang karena masih banyak sinden-sinden yang sangat luar biasa pada malam hari ini. Yuk, spotnya so, bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Yo, coba. Silakan saya naik ke atas panggung. Sudah dinantikan para penonton sekalian. Menika pamundutanipun saking Bapak Sugeng. Bapak Haji Sugeng menika mundut. Menika sinden wanita Rainogo. Terus Iram ada ke depan, Adik. agak ke sini sayang. Tambah Sudah mic-nya dinantikan satu. para hadirin sekalian. Sini. Hop. Yang satu, tang batang maju. Lah sing kene alus nyapa sing ngono kamu batang-batang nih. Maju. Nah, maju agak maju. Perkenalan dulu. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Oke, namanya siapa? Kenalkan asli dari mana? Iya pakai tembang dong. Oh, gitu ya? Iya dong. Pakai nada, Iya, pakai nada. Pakai nada. Oh, menyapa harus pakai nada. Oh, itu yang dinamakan seniman itu seperti itu. Oke. Karena juga mengerti musikalisasi. Ya. Wih. Loh, itu. Yang biasanya itu loh, Bos. Yang biasa yang Yang mana? perkenalan itu loh biasanya apa sih kok sampai lupa? Oh, mayor. Oke ya. Bisa ya? Ayo. Sabar. Ini ramuni ya, Jangan kamu sampur ya tuh. Ya, tiga. Masa mau judak kowe lah. Giliran loh Mbak, giliran aku iki kok iso kesusu bengok. Kamu cari kon iki. Pak maksudnya pakai tangga nada. Dang tak ding tak tung ding dang tak ding derut dut. Tipis saja, keyboardnya tipis saja. Volumenya keyboard tipis. Ding ding dang tak ding derut dut ding dang tak ding. Pak Sogo. Kowe tak bong cangkemmu lho ngono jane. Iki jarene kenalan, dijak kenalan kok. Ayo coba. 3 2 1. Ditang tak. Ayo. Wangil mentor. Aku iso iki iso. Iki lagi tangga nada. Oh, oke. Meh iso. Latihan solfes. Adik, namanya siapa dek? Namaku Proborini. Asik, sayang kalau kamu namanya siapa sayang? Kalau saya namaku Dek Selentem. Asik, adik tadi kamu makan apa adik Robo? Tadi aku makan sate. Alah kamu selentem tadi makan apa dek selentem? Saya juga makan sate Ponorogo. Asik adik Robo kesini nyampe jam berapa? Tadi aku sampai jam 8. Adik kamu
sini nyampe jam berapa nyampe sini? Aku juga sama jam 8. Adik-adik selendem. Iya. Kesukaan apa dek selendem? Saya memang sukanya sate. Ponorogo adik Probo, kalau kamu kesini makannya apa? Tak lupa makan dawet jabong. Tak koyo ora. Lah iki lho kapan mbok takoni? Malah ngeden-ngedeni kancane. Iya, iya. Takoni koyo kancane iki. Kayak iki ya? Iya. Ya. Adik kesini naik apa sayang? Ke sini saya tadi naik mobil. Adik Probo kesini naik apa Probo? Oke tadi sini naik mobil-mobil. Adik wanci wow. Apa? Ayo. Lah, Budak kena jalan ditakoni. iki lho koyo Lah pertanyaan raja. Wow. Kupingmu lo dipasang. Lah wong iki jawab aku jawab lho. Kudune kan iso kan. kamu kesini nadi naik apa? Saya kesini naik mobil. Oh, kamu kesini tadi naik apa rocker? Aku kesini tadi naik mobil. Kamu liya wali jamat tapi cek. Ayo. Jawaban toh? Ya, Iya kan? Mari metu rumah sakit kok kaya uteke mengsli ya. Kuwi kupingmu dhewe lho. Kuwi pinge sapa kono sing bosok. Ya kono kono. Lah jal kuwi tak takoni apa iso? Bisa. Wow. Tadi memang makan sate. Adik, Iya. kamu tadi kesini naik apa? Mobil naik mobil. Adik Probo, Ya. kamu tadi makan apa? Aku tadi minum dawet jabong. Adik, wow, Pak Haji Sugeng yang mimpin kesini, terima kasih saya aturkan, yang penting bahagia. Iya. Hari listrik pada malam hari, bareng-bareng Pak Haji Sugeng. Oh, yo raimu. Dari takon, raimu kaya lho apa? kene surat jelas kok ngono sik omong ae. Seperti kan jawab. Seperti kan jawab. Jawab kabeh enake koyo ngono. Masalahnya ora kaya ngene iki, suarane penak. C coba C. C minor, C. Penak. Menang ora? Mayor. C mayor. Ongke. Ongke. Semakin naik. Ini latihan solfes atau solmisasi, Solmisasi. dari tangga nada dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah. Kowe keduren. Oh Berarti berarti nek keduren aku ya ayu-ayupen. berarti nggak mau yang naik, ndek ae. yang turun aja kak. Jambe. Jambe. Udah. Kok gak iso deh. Lah sing nguri kok bosok, mosok saya ndek. Tangga nada Kok gak yang iso ndek gak iso, he? Ongke. Putar ke kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan. Nyapa? Pak Uhud nyapa? Ini lagi pintas bisa nih. Nyapa? Ya arep nyelakane kancane. Lah jalukmu piye ta? Lah sok ke kanan ra ku jelungup nek pojok. Gerakane ngono. Arane
makanya koreonya seperti itu. Biasanya ki putar ke kiri. Oh, jalur kiri ya. Oke. Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri. Gue seneng lagu ini, gue seneng lagu ini. Seneng, Gue seneng awakmu. Terus nih. Lambing. Yo ini sing tak golek. Nyanyi dewe, nyanyi dewe. Nembang. Sapora. Oke, spesial untuk Baji, Baji. Abah Sugeng Rahayu ya. Ora Sugeng Rahayu ki bes lho. aku rayu. Rambokmu iku piye? Abah Sugeng. Abah Sugeng Haryadi Nah. bersama Umi Rosida. Nah. Luar biasa sekali matur nuwun Abah. Lah, kowe matur nuwun dikai apa, Rong? Durung iki. Lah kok matur nuwun. Ini mau ini kelengkeng tok ini. Ya kok kene panganan kan oke Buri. Panganan kan oke. Ngopo to? Lho, lha kowe Lah awakmu mau apa ora? Bunder-bunder ya to. Heeh. Meja lho Mas. Saya sebelah kono. Wis Heeh, aku mangan bareng-bareng. Dhuwure Ayo. meja kan. Tunjukkan bahwa sampean ku iso ngono lho. Iya. Nah, Abah Sugeng. Nah. Enggak kalah sama yang lainnya. Dulur-dulure iso kabeh mosok ya awakmu ora ndang nembang-nembang. Dadi awakmu iku ya iso nyanyi, iso nembang ora kalah karo sinden, ora kalah karo kanca-kancane. Ditunjuk karo Ibu Kofifa iku apa, jelasno. Ya sebagai duta Sakinah Indonesia. Sakinah Indonesia. berarti untuk mengingatkan ini. Untuk para Pasangan. suami istri, suami pasangan harus tetap rukun. Contohnya kayak Abah, kayak Umi. Oh. Tetap keluarganya bahagia. Tepuk kae. Tepuk sakinah, Iso. mawaddah, warohmah. Iya, iya. Wis monggo-monggo karepku lah sekarang. Mayor Mas, mayor. Mayor. Untuk para penonton yang bisa nggak usah ikut ya. Loh, iya ta bocah iki. Oh, Untuk yang tak bisa, takemu bisa Ikut, Oh, sing mengikuti. iso melu. kita gerak bareng-bareng. Nek melu aku sing bayar sopo? Loh, ora pasti kalau nyanyine. Oh iya. Nanun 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 nanun. Nah, wih. Mati ora menungsone lho mati. Nadane Mas. Wis sak ngono budek ya kupingmu. Mayor, mayor. Oh. Berpasangan, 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 dawa buntute. Bocah pekok. Mas, tepuk sakinah. Sampeyan nggak sak grogi, biasa ae nek ngiringan. Lah ya. Ya pancene ya arek-arek campur sari Revanol iki pian kok. Revansa, Revansa, sorry. Pansa. Iki lho. Ndasi kok yuk. Apa dulure goren to iki? Iya kita. Kurin matamu. Nadane Mas, sing biasa ya. Berpasangan, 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 oh buntute. Untuk Sing lambemu lho, sing bosok iki lambemu lho. ambemu lho. Berpasangan. Gak kena ya. Berpasangan. Nah, Kuwi lho Mas. Aduh. Berpasangan. Nah, Nanun bareng-bareng ya. Semuanya ikut ya. ya. November. Bernya apa? Berpatapin. Gas mulai ayo. Ayo berpasangan. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Jadi kokoh, jadi kokoh, jadi kokoh. Saling cinta, saling dekat, saling dekat, saling rito. Musyawarah, bersakinah. Oh enak. Seneng. Pas musyawarahnya kena apamu? Nek anu cangkemku. Ya ngono kok ya meneng ae yo ngomong Mas, kena cangkeme kancane ya ngono kok. Lah jarine seneng karo Mas aku. Ya lah seneng kamu menderita kan enggak boleh itu namanya. Tapi ya enggak apa-apa Mas. Ini demi apa itu Mas? Sri Kandi listrik. Sri Kandi listrik. Iya toh Mas. Sri Kandi ki wedok. Listrik itu setrum. Berarti wong wedok sing kuwi- kesetrum iya. Wong wedok ya iki gampang nyetrum. Nah. Paham ora? Lah wong Paham. lanang iki lemes sak ra setrum wong wedok ra iso. Iya Mas. Nek
Sing duwe seteruke pancen wong wedok. Tapi tegangan tinggine ning wong lanang. Iya. Berarti lak nembang iso nembang, kowe iso nembang, kowe iso nembang kabeh. Wah. Kayak jatilan ya kowe. Yo kenal kok. Sopo? Aku Kang Aran Mantili. Ayo. Selindro Mas, selindro. Ayo coba selindro ya. Selindro. Kowe ke kono. Ke kono. Kono. Nah. Karo Mbak Lucy, coba karo aku Mbak kene. Bareng-bareng karo Bulus. Mbak, ini. Mbak Lucy. Sampai tengah, Mbak. Enggak bulus. Kok bulus iki lho? Lagi bulus itu. Lah iya celukane bulus. Arep mbok celuk sapa? Wedhus. Apa celuk busi? Bes ya. Spesial lagu untuk Abah Sugeng. Wancane yo campur sari ki yo ngene iki. Iya toh Mas. Yo nyanyi, Yo enek jogete, yo enek guyonane, yo enek prahmenane, komplit pancene Mas. Oh mangkiti saron keke, gak apa-apa. Sepiro? Dados kula nderek saran lan. Nggih. Dadi wong sok-sok iki awake dhewe kan ora nembang kuwi kudune larase diplengne sik. Iya. Awakmu yo ngono, sampean lak pemene nembang apa kuwi diplengne sik. Oke. Kowe pengenmu gawe gamelan apa ora? Ya aku iki apa-apa ya iso to Mas. Gamelan ya iso, musik ya iso. Oh, ngerti berarti. Ya ngerti to kene kok. Oh, kunci-kunci paham berarti. Paham. Kunci 13 iki sak pira, kunci 15 sak pira. Kunci dasmu masa. Membiak mayon paman Suarane gendeng belambiangan Rambyai gentena berpasangan tak dasmu Wis ganti to. Nuswantara Banyuwangi Kul huele. gak aku karo awakmu. Lagi nyapok kul apa? Kulon kuno wetan segara Lor dong bandeng. Lor kon ku gawe emosi ya sakmene kae wis kompak kok iso cangkemmu ngono ya tak pongol ya suwe-suwe Ojo nyantai. Ganggu bos, ganggu. Nyantai. Apa enek sing den arep dipongor. Ojo jaran sing Pancen emosi lho Mbak. Mungkin iki yo wong belajaran kok. Iya, kowe lek dicongor tenan piye? Gawe lambe apa? Lambene sing siji rong garing lho Mbak. Oh iso iki lho. Baleni ya, ayo. Baleni ket pambuka ngarep. Apa ya dungalene? Sepiro? Oke. Mengapa? Minor. Bass minor ya jal, bass minor wis rasake kayak gamelan. Iya eman. Kowe iki meneng wae kowe aja aku. Sing ngomong iki lho sapa? Lho kok ngomong ngono to nyanyi apa kowe meneng wae to? Hang eman. Aku dicekel kaya romantis padahal ya ora arep geblak arek. Gini ape geblek. Ya ngono kuwi ya cekelono awakmu. Aku mataku. Riko ansone man tenang. Iso bati kelangan. Ayo. Ayo. Rasa apa kowe?
Ya mung rika hangsun sayang sun Sun welasi ya mung rika hangsun welasi biyen wis tau janji ya janji sehidup semati asik duatu hang diarani pasir asik kaya kelangan pinggir alah pinter aring-aring bakar gedang campur sari campur sawi ya apa sawi campur sawi campur sawi campur sawi sampai kering uliye iso mikiri gedang raja tak dodol endi matamu gedang raja cak dodol gedang ireng sak curung dipangan codot apa sugeng nyapa pangan codot gedang ireng sak dodol dipangan kepe abah sugeng piyantune akeh duwe ngono lha ya kena goblokmu gedang apa mau gedang ireng sak dodol dipangan kepik abah sugeng durung menehi duwe dasmu kowe kok Nggak boleh lho. Nggak boleh. lah kudune apa Lah kudune piyantune. Gedang ireng sak condot panane siji abah sugeng ditongakne akeh rejeki kan ya kena Ana kelenteng ditandur ning pinggir sumur abah sugeng tak dongakno panjang umur lah ya kena gedang ireng ditandur galengan sawah abah sugeng mugia kebak barokah ya kena to ana tronton ditumpaki mlayu rene abah sugeng mugi kathah rejekine lah ya kena to sik Jono Mau aku dibisi. Nyapa tronton iki? gedang ireng sacundung dimomot tronton ya abah sugeng dimomot niki lho saya awur nggak mau tangan tronton beneran Trontone kan ireng urung tak teruske. lagune iki saya bisa lagu lu pedat ya Pak? gulu pedat ya Oke. ya gulu pedat ya ya langsung tarik tarik dasmu lho. Wong sik mikir sik nonton-nonton tronton ireng. Ngawur. tarik Yo. Bareng-bareng masih bersama Campur Sendiri. Siapa nih? Suka-suka. lama tak jumpa jadi ini Kata-kata dari Haji, Iya. sing penting bengi iki dhewe bahagia. Nah, ini adalah hari bahagia selamanya. Orang nyari apa-apa, sing penting kamu Haji bahagia Cil, siap bro aku yo. Jadi yang penting happy. Yang penting happy no bro, yang penting happy. Oh kangen suarane. Oh, Oke iya, oke iya. oke. Oke. Mergo wis kangen karo suarane Mas Percil Ya, beberapa ya, ya. hari ini. Kangen suarane. Siap, yuk. A minor rapopo, bes minor rapopo, sembarang aku. Manut pokoknya kayak. Yuk. Pokoknya gini.